mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek iya. Iya no, kakek. Oh, wis tuwek mento ya ya awakku. Hah. Iya. Nyingkar nyingkur. Mbak iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning karo kene Mas Bandi. Nah, kok dikendangi papae. Endo.